Nggih. Kan bibar undangan teng mriki lho. Jagung iki lho. Tak sawang bentuke kok. Tibake kanca dhewe Mas Jiji. Kediri lur. Salah siji apa pemerintah koyok ngene iki mesti diperkirakan wilayah iki ombo diperkirakan luase situs iki 8x8 utawa 8x8 meter lur cukup gede. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku neng pusat kota Kecamatan Gurah lur. Tepate neng pertigaan utawa protelon kantor pos Gurah Kabupaten Kediri. Lah dalan sing diliwati awake dhewe iki Jalan Raya Kediri Pare Jombang Surabaya. Jadi lalu lintasnya pancen cukup rame lur. Apa meneh iki wilayah toko-toko lan sekitar pasar Kecamatan Gurah Kabupaten Kediri. Dina iki dulur-dulur bakal takjak marani salah sijining situs peninggalan Kerajaan Kediri ana ing wilayah Desa Adan-Adan, Kecamatan Gurah, Kabupaten Kediri lur. Ki Prapatan Sukorejo Gurah lur. Yen nganan arah Pelosok Klaten, yen ngiri arah Pagu, lurus arah Pare Surabaya. Awake dhewe lurus lur. Desa Adan-Adan yen saka Gurah ya lumayan sekitar piro ya? 4 apa 5 kilo ngono lur. Oke, dulur-dulur tetep tonton video iki sampai tutup. Terus kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, tulung aja lali tekan tombol subscribe supaya yen ana video anyar dulur-dulur cepet mangerteni. Ki awan lur suasanane dadi yo kendaraan kehitung rodok sepi lur. Jadi perjalanan penak. Aku yo gak kesusu lur, pancen santai acarane. Ki saka Gurah mau awake dhewe engko ngliwati ana desa Gayam, terus ana Adan-Adan lur. Terus yen bablas Pare lur. Lah, neng Gurah kene iki uga ana situs sing ditemokne luwih dhisik yaiku situs Tandawangsa lur. Terus lagi situs Adan-Adan iki. Gak usah khawatir ana petunjuke lur sanajan cilik nek kiri jalan. Dadi arupa pertigaan anak dhewe engko minggu ngiri ya kurang luwih lebu sekitar 1 kilo atau 1 kilometer lur. Sadurunge tak bacotake dulu-dulu tak critani ya. Aku bolak-balik yo enek ping 4 ping 5 lur, tapi biyen nang situs Adan-Adan iki amarga yen krungu ana penemuan situs anyar ngono aku mesti penasaran lho. Tapi pirang tahun kepungkur mulai sadurunge pandemi apa ya sekitar pandemi anggere aku moro ki kondisine sepi. Terus apa reca-reca utawa artefak-artefak sing ditemokke iki jumlahe titik arupa pecahan patung, pecahan tembok utawa relief candi diklumpukne tok dipageri apa besi ngono. Dadi yo kondisine sanajana terawat tapi gung akeh sing iso diceritakake.
Lah wektu iku sing nangani BP3 Trowulan Mojokerto. Yen sing terakhir iku wis ditangani karo pusat lur. Dadi ana campur tangane saka pusat. Insyaallah luwih iki mengko lur nek tandane mawak iki mlebu ya engko mengko nganan ngiri ngono satu ping pisan belokan. Iki lur Desa Adanadan mulai jalan raya mau sampai masuk Kecamatan Gurah Kabupaten Kediri. Yen teko ngono kabeh wong wis ngerti lur situs Adanadan. Lah terus awak dhewe niteni mbuh engko lek cete wis ganti ya wis cete satoro ki pager-pager tugu angger omah ki dicat putih lur senada. Dadi kena nggih titenan desane cukup rapi, terus resik, wit-witane ngrumbul uga iki lur. Ana tulisan situs Adanadan. Lah lek wis teko perapatan Kimang paling masuk 200 meter lur. Lah cirine kanan dalan ana makam utawa kuburan. Situse pas nek ngarepe iki lur enek gazebo iki. Iki wis teko lur motor tak parkir. Aku anggerine jarang ana petugas ki enek wong nang nggone gazebo. Muga-muga iso ditakoni ngono lho lur. Ayo saiki ade masuk lur. Sugeng siang. Nggih. Kan bibar undangan teng mriki lho. Jagung iki lho. Tak sawang bentuke kok. Tibake kanca dhewe Mas Jiji. Kediri lur. Salah siji pemerhati wisata lan kabudayan kok wisata. Salah satu pemerhati kabudayan khususnya Kediri lur. Sejarah uga. Wis kenal suwi aku karo Mas Jiji kuwi. Oh nggih. 5 kula lahir tahun 66. Lagi lur penggalian sing terbaru lur. Dadi pancen rata-rata peninggalan kerajaan Kediri malah iki enek sangkut paute karo penemuan pergantian saka kerajaan Mataram kuno terus kerajaan Kediri lur. Dadi kudu gali lek didelok koyok ngene iki mesti diperkirakan wilayah iki ombo diperkirakan luase situs iki 8 ping 8 utawa 8 kali 8 meter lur cukup gede. Memang patung Barapala. Yang ngene iki amarga wilayah Kediritan iku cedhak karo Gunung Kelut. Dadi yo yen Gunung Kelut meledos mesti ketambahan abu vulkanik sing nutup malah diperkirakan 11 lapisan abu vulkanik saka Gunung Kelut sing sampai nutupi situs Adanadan utawa Candi Adanadan iki lur. Nah, yen sing neng pager iki nang jero iki wis suwi. Ya arupa ngene iki lur. Lah terus info lan olehku golek keterangan saka internet situs Adanadan utawa Candi Adanadan iki termasuk salah siji candi Buddha lur. Ya iku iso ditonton patungnya tugel kabeh lur. Buddha Mahayana lur. Ya pancen ono kata-kata yang Kediri iku wilayah dengan 1000 candi maksudnya akeh banget lur. Sawetara sakmene dhisik wassalam.